namit pasang kaliman tabik tinebine ing lodone demawaing tawang tuwang Rama Prabu sangetan dadosaken kejut raos sing manahipun ingkang putra Puntrustra Jemena dene sasampunipun maduka Kanjeng Rama Prabu kepareng lenggah siniwaka wonten ing negari ing Pancala saha kathah para nayaka punggawa ingkang samya mangarsama ngabiyantara ngersa paduka Kanjeng Rama Prabu nanging katingal saking mriki cawus guwayanipun paduka Rama Prabu sajakipun nedeng anawung Sungkawa upami ata mekaten lajeng menapa ing dados sababipun lan menapa ing dados jalaranipun kepareng ambabaran ingkang sejati ingkang putra nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti dhateng sabda utama paduka Kanjeng Rama Prabu ing Pancala nunamit pasang kaliman tapi tinebine lodone dumawaing tawang tuwang diweji semban kula leres menapa dados aturipun ingkang putrapun Raden Trusna Jemena upami ingkang abdi kepatihan kadhak wilepat dosa menapa ing badhe kula sandhang kula mboten badhe suwala nanging upami menapa sampun laturaken menika mboten jumbuh kalian kasunyatan mugi enggal ambabaran ingkang sejati sinuwun menapa ingkang ginebeng sajroning penggalih paduka Gusti kula ing Pancala kepareng kula nedya ngangulaken jangga nilingaken karna midhanget sabda utawa paduka Kanjeng sinuwun ing Pancala sesembahan kula diweji pengayoman kula ing negari Pancala sinuwun Prabu Drupada jagat dewa bathur ya jagat pangestu ngkara Trusna Jemena iki wonten timbalan Kanjeng Rama banget-banget panarimaning pun Rama dina sira kulup ngemutake kelawan wong atuwamu ing nedeng kalimput nganti supe lamun dina samengko dina pasewakan merga kegawa marang kahanan satemah pun Rama ora eling kelawan Purwodursina nggih sing gedhe pangapuramu iya mboten dados menapa ingkang langkung wigatos Kanjeng Rama sampun kepareng ngenget menika sampun mujudaken satunggiling kabagyan ingkang putra Puntrusna Jemena ate wonten timbalan diweji prayoga nunggunmu ngadhep jenenging Sunadya mbabarake wigati ning pasewakan menika ingkang kula tenggo sabda utama paduka Gusti kula ing Pancala kepareng ambabaran ingkang sejati ana sabta ari dina ing kepungkur negara Pancala karawuhan sawijining wanita mongko saknyatane kuwi dudu wong liya isih kulit dagingku dhewe atmajaku ya kuwi Siwara Drupadi Kakang Mbok Ayu Wara Drupadi kepareng rawuh wonten negari Pancala ya nggadaake kaget penggaling pun Rama bareng tak tanting apa to sababe dene atmajaku bali marang negara ing Pancala jebul tinemune wis ana telung candra etung klungguhaning dina samengko iki nalindring Ngamarta ya kuwi anak Prabu Puntadewa linggar saka praja ing Ngamarta mongko ora ana baban kang mengandha ingkang semendhi banun kang tinumpuk tumuli Mbak Ayumu kundur marang praja ing Pancala yen to bab perkara baline Mbak Ayumu ora dadi sabab nanging aloke ngakeh padha nyacat lan nyedha marang kulawarga Pancala mligine marang panjenenganing pun Rama sinengguh pun Rama ora iso memulang kelawan Mbak Ayumu sinengguh para kawula padha nyacat marang kulawarganing Mbak Yumu Wara Drupadi kelawan anakku Puntadewa katon gone ora tentrem lan katon gone ora jenjem pekasan nganti Mbak Ayumu bali marang praja ing Pancala inggih durung nganti rampung gone pun Rama menggalake kelawan Mbak Ayumu dumadakan babak anglani jujulan usuli akehing raja penglamar raja Nerpati ing padha sowan marang praja ing Pancala ingkang wigatine bareng padha krungu yanto nalindring Ngamarta kaki Prabu Puntadewa linggar praja tumuli Mbah Ayumu kundur marang praja ing Pancala akeh nawala panglamar ing kepengin nyedhi marang Mbak Yumu Wara Drupadi Trusna Jemena mongko saknyatane durung ana bukti lamun Mbak Yumu dibalekake marang negara ing Pancala wondene kundure Mbak Yumu mau merga rumangsa sepi rumangsa ora duwe kanca nalika garwane ya kuwi kaki Prabu Puntadewa linggar saka praja ing Indraprastha Kanjeng Rama
Menawi namung perkawis menika kula kinten sampun ngantos kapenggalih ingkang lebet. Jernyatane sampun jamak limrahipun Kakang Mbok Waradrupadi kondur marang negaring Pancala. Menika mbok menawi namung kepengin sanget piyambakipun menika anglipur dhateng manahipun piyambak yen perkara kuwi pun Rama wis ngerti nanging ingkang dadi bingung penggalihipun Rama. Jroning pun Rama bakal nanting nglawan Mbak Yumu babakan nggone bebrayan lawan Kaki Prabu Puntadewa yen to pancen Mbak Yumu wis ora betah menyang endi meneh wae parane kejaba mung kudu dipisahake. Amarga upama ta diterusake tan wurunga ora duwe rasa kabagyan nggone padha mangun bebrayan kulawarga. Kaya ngapa kageting pun Rama bareng pun Rama prapta ning taman negaring Pancala. Lah kok dadi wis ana sawijining wong lanang ingkang tansah caket kelawan Mbak Ayumu mongko nalika pun Rama teka ning taman negaring Pancala. Mbak Yumu lawan wong lanang mau wis padha gegandengan asta, tegese gegandengan kanca. Dadi bukti lamun wis padha-padha tresnane. Nuwun sewu. Lajeng priya menika kala wau saking pundi teka mamakmu muk paningalipun wantun anggonjak dhateng Kakang Mbok Waradrupadi. Menapa Rama mboten dawuh kalian para senopati tamtama supados anyepeng dhateng priya ingkang mirang tata menika kala wau Kanjeng Rama. Terus semeno. Yen kowe weruh marang pawongan ingkang gonjak Mbak Yumu Waradrupadi mau, mestine kowe rasamu tanpa beda kelawan pun Rama. Bingung gone ngrasakake sabab upama tak kandhakake marang anakku terus Rajamena, mesti wae kowe kaget lan mesti wae tuwuh tandha pitakon kok bisa kaya mengkono. Lah kuwi sing lagi cumandha ning penggaling pun Rama ya mung tandha pitakon kaya mengkono mau. Lah kok dadi kaya ngene kahanane Mbak Yumu Waradrupadi? Lah kok dadi kaya ngono sing bakal dilakoni Mbak Yumu mau terus Rajamena? Yo Bathur ya jagat pangestu ngoro. Nuwun sewu nggih. Damel kagiat raos sing manahipun ingkang paman ing Pancala rawipun anak Prabu Baladewa ing Mandura winantu ing Suka Basuki. Paman tansah pinangganing kawidadan ing Sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ingkang putri Mandura kunjuk ngersanipun paman Prabu Pancala. Kula tampi karya bombong raos sing manah kula. Begawan Durna padha raja sapraptamu Penemban Durna. Kentas walu gembol manyar-manyar juk ning junggul wana dadi alas-alas dadi wana. Wah nggih sinuwun. Tansah pinangganing kawidadan ing Sambikala. Kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing abdipun Begawan Durna kunjung asa paduka sinuwun Prabu Pancala. Ndak tampa tiba sepadha-padha Penemban Durna. Janur gunung kadingarin. Teka Penemban Durna rawuh ning negaring Pancala kadherekake kelawan anak Prabu Mandura. Wonten menapa nggih? Menawi dipun parengaken kula badhe nyuwun mriksa ingkang paman ing Pancala. Ingkang sepisan kepareng aturaken sembah sumengkeming pangabekti ingkang angka kalih. Mugi andadosna ing kawuningan. Miturut kabar ingkang sampun sumebar warata sae ing jagat. Dinten sakmangke Yayi Prabu Waradrupadi kondur wonten negaring Pancala. Sasampunipun kabar ugi sumebar tindakipun Yayi Puntadewa, Yayi Darmakusuma ingkang sampun sawetawis lama boten kondur wonten negaring Indraprastha. Wekasan dados jalaran konduripun Yayi Waradrupadi. Kabar menika kala wau menapa kepara saestu menapa namung kandhek wonten ing pekabaran Paman Pancala. Jagat Dewa Bathara. Inggih nggih leres. Panjenengan kula Waradrupadi dinten sakmangke mapan wonten negaring Pancala. Alah menawi ngaten cocok kalian kasunyatan. Pekabaran ing sampun sumebar. Bawaduna wonten dawuh nggih. Kepara saestu bilih Yayi Ratu Waradrupadi dinten sakmangke lenggah wonten negaring Pancala. Kentos walu gempar manyar-manyar doneng dunggul wana dadi alas-alas dadi won. Ngremenaken nggih, kabar menika ngremenaken. Menawi ngaten menapa penjanganipun ingkang Bapak sekali momen sakmangke badhe kasempatan. Mugi-mugi jawata ngijabahi Penemban Durna. Inggih. Lah sakmangke menapa kula ingkang matur menawa Bawadurna ingkang matur piyambak. Saenipun panjenengan nggih, saenipun panjenengan. Mergi kula menika menawi munjuk atur menika sok kami sosolen. Panjenengan aturi paring pangandikan kemawon. Minangka dados badal wakilipun ing Bapak Saka Lima. Mekaten Penemban. Inggih, menika langkung prayogi. Mboten wonten jamak limahipun ingkang kawogan kok matur piyambak menika tumrap tiyang Jawi menika mboten nilok. Mboten nilok, mboten noli. Inggih, Penemban. Inggih.
Kula aturi panjenengan ingkang paring pangandikan. Paman Prabu Pancala wonten dawuh nggih. Lah menika ngaten. Sawanipun ingkang putra ing Mandura menika nglarapaken dhateng Bapa Penemban Durna. Menapa sababipun dene kula ingkang nderekaken tindakipun Bapa Penemban Durna awit nalika wonten negaring Astina Bapa Penemban Durna nyuwuni dipalilahipun Yayi Prabu Duryudana ingkang wigatos gandeng sampun sawetawis lama Yayi Darmakusuma mboten kondur wonten negaring Ngamarta. Tumunten Yayi Waradrupadi kondur wonten negaring Pancala. Mila Bapa Penemban Durna nggadahi niat nedhi amboyong dhateng Yayi Waradrupadi kalenggaken wonten pertapan Sukalima. Agengipun badhe winengku garwa dening Bapa Penembaning Sukalima Paman Prabu Pancala. Menika leres sinuwun. Estu pancen mekaten namung kuwatos sing manah kula mergi jaman sakmangke menika jaman ingkang gawat kliwat wingit kepati satu mati jalma mara mulih keparihayan. Menawi ngantos Waradrupadi menika mangke kedangon anggenipun boten wonten ingkang paring pangayoman. Monggo sakmangke menika Kyai Kakung menika nakal-nakal jamak-jamak. Menawi boten wonten ingkang paring pangayoman, mangke lajeng dipun sebat tuwin dados raosanipun para kawula, raosanipun para warga sanagaring Pancala. Lho, kae Waradrupadi saiki randha, Waradrupadi saiki ora duwe bojo, Waradrupadi saiki janda bolong, ngoten menika. Menika kula kuwatos. Mila sampun ngantos Waradrupadi menika dados raosanipun tiyang kathah, sakmangke kula ingkang badhe paring pangayoman dhateng pun Waradrupadi, kepareng kula boyong wonten ing pertapan Sukalima. Menawi kersa, sakmangke badhe kula inggahaken derajatipun minangka garwa ing Sukalima, Sinuwun Prabu Pancala. Dono, mboten dawuh. Sampun kesesa katri. Ah nggih, nggih. Nek sampun bablasan kati kangge sampun. Begawan Durna wonten dawuh sinuwun. Anak Prabu Mandura wonten dawuh paman. Menawi kula kemawon tiyang sepuh menika anjurung dhateng kawrujanganipun anak kula. Menawi ngantos anak kula Darmakusuma dangu mboten kundur tan wurunga menika mangke badhe anyempyok dhateng kawontenanipun anak kula Drupadi. Menawi wonten ingkang badhe ngrengkuh tuwin badhe paring pangayoman, kula mboten badhe gadah wewenang anduwa miwah kula mboten wonten wewenang amaringaken. Amargi pun bawasa sawetahipun dhateng anak kula pun Waradrupadi. Lah samangke keparipun Sinuwun Prabu Pancala kados pundi? Paripun Paman Pancala kados pundi? Mugi antadosna ing kawuningan nggih. Nembe kemawon kula menika bingung. Nembe kemawon kula menika kodheng manah kula. Lho, sebabipun amargi ingkang dados penglamaripun Waradrupadi menika mboten namung anak Prabu Mandura miwah Penemban Durna menika mboten. Nanging kathah ingkang sami kepengin ngayunaken dhateng anak kula pun Waradrupadi. Nanging mugi andadosna ing kawuningan. Salebeting taman sampun wonten wujudipun piyantun jaler ingkang sajaipun sampun sambung katresnan kaliyan pun Waradrupadi. Ketitik anggenipun tansah gegandengan kunca. Kula sing tiyang sepuhipun kemawon boten saged ngemutaken dhateng kawontenanipun Waradrupadi. Jernatane wong tresna menika sampun boten saged dipun elekaken. Pendak-pendak kulekaken malah sajaipun Waradrupadi nangis guguk nyuwun pejah dhateng ingkang pamaning Pancala nggih. Wah, lele kenthos walu gembol manyar-manyar. Kula nuwun sewu lho. Waradrupadi menika ora putra panjenengan ta sinuwun? Lah iya Penemban Durna. Lah, wong nyatane putra panjenengan menika dipun gonjak dening Kyai Kakung. Nuwun sewu lajeng Kyai Kakung menika menapa derajating Nalendra, menapa satriya, menapa wong pidak pejaraan molor sauda telu saurupan. Bab perkara kuwi aku ora bisa matur Begawan Durna. Ning sing luwih wigati aja nganti aku didakwa yen to aku atur dura kelawan panjenenganing Begawan Durna menapa dene anak Prabu Mandura. Menapa mboten langkung prayogi mawi jeng andika nitik piyambak kemawon wonten ing taman negaring Pancala. Sinten ingkang wantun gonjak dhateng anak kula pun Waradrupadi. Wah, keparat para jajaran tunggal kula kali adepan. Punten Rama Prabu. Sami kemawon menika mangke kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan wis ben. Turut semena. Aku ora wis kandha karo kowe yen to kowe tak kandhani sapa to ingkang wani gonjak kelawan mbakyumu. Mesti wae kowe bakal kaget. Kahanan iki pancen aku darbe niat supaya Begawan Durna lan anak Prabu Mandura ngawuningani dhewe sapa to ingkang wis gegandengan asta kelawan mbakyumu ning taman. Ya Mbakyu Waradrupadi kelawan priya mau. Mekaten wae ya. Upama dadi gegeran sing wigati dudu wong Pancala ingkang gawe geger ana ing taman.
men dirampungi karo anak Prabu Mandura Padine Begawan Durna. Oh inggih, ngestaken dawuh. Pate wonten timbalan. Tatanan para prajurit aja nganti padha geger yen to nganti taman iki mengko ana gegeran merga polaing para Sata Kurawa nuwun ngestaken dawuh. Budhal Pate niki ngestaken dawuh nyuwun pamit tambah pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik ingsun kundur ngedato. Drupadi nganti ora kuat melayu merga kabotan rasa cemburu. Ora kok dadi kowe mentolo gandeng karo wong lanang sing durung ngerti sapa ta kowe wong lanang mau. Drupadi. Bawa Durna. Bawa Durna. Bawa Durna. Nek sampean ora meneng kula tinggal bali. Sakit ati kula, Ngger. Panas. Panas. Ati kula panas. Murup ati kula. Pun kula bayangke saka negara Ngastina kula tekan negara Panjenengan iki iso gandeng tangane Wara Drupadi bareng niku pun digandeng karo wong. Nuteng sirah, Ngger. Nek pancen sampean rumangsa lara ati merga Wara Drupadi digandeng priya liya. Ora nangis guguk kaya wong wadon. Taman Sari negara Pancala didodhok korine. Dititipreksa sapa sing wani gandeng Wara Drupadi. Nek cara kula aja mringkes kaya wong wadon, nyododo endi dada, tangkep jaja kantaran bau. Niki perkara nyawa. Wara Drupadi sapa? Sapa sing wani gandeng karo kowe? Ya ora apa-apa ana wong tresna iki supaya aku resik ha ta maksudmu? Nggih. Nek aku ora resik aku ya isin ha ta. Aku wis ngerti arep potok kero nggo sendoke aku wis ora masalah sing penting aku ketok kuning. Nggih. Aku dhek urung manggon nang Pancala kene iki nganu kok apa jenenge iki nek guyu ki sing kuning menggon cangkem tok. Ngono kuwi iki ketok wangun kae kaya untu mas. Nggih. Ning ya merga saka kandele. Nggih. Mbok sampun ngendika mekaten to Kang Mas, kula menika lingsem. Wis mapan ning negara teng kraton ya ngendikane iki sing apik. Ciri wanci lelahe ginawa mati. Watakku ya ngene iki aja diowahi. Wis aku ki wonge humoris nek omong ya apa anane kaya ngono kuwi. Inggih. Telung dina aku bobok kene. Inggih. Ya ming durung iso satu kasur karo kowe. Aku berharap suatu saat aku iso sak kasur karo sliramu. Semanten ugi kula ugi kepengin mekaten saderengipun panjenengan sare kula peteki rumiyin. Cocot. Cocok. Cocok. Oh iya ning cocok. Wah, ayo keseneng aku. Aku ler-leran kowe mijeti engko nek aku bobok kowe nusu, anu nusul ya. Inggih, heeh, nusul. Maksudku nyusul. Inggih. Ayo wis piye meneh esuk ya tok ladeni. Ayo wis aku saka maune dadi wong ra duwe, dadi wong duwe glelenge ra jamak-jamak. Ya sone sok diajari nek mak amroti. Inggih. Kaya ana apa sing kuning-kuning kae tak kira pasline. Menika naminipun margarin. Bluden. No, bluden. Oh, aku tahu ngerti, aku tahu tuku kuwi. Ayo aku radong le nganggo piye. Terus ana sing kaya telek cecak cilik-cilik kae. Menika naminipun coklat. Kuwi diwur-wurke nang kono terus ditangkepke. Ya wingi tak pangan dhewe-dhewe. Rotine tok tak emplok, terus cangkemku tak leleti bluban, terus tak wur-wuri coklat kuwi. Nek aku nyampur nang weteng badanku usungku nang weteng ora ya dadi siji ya. Nggih. Terus kok ana mak eman sing tak suguhke esuk-esuk ming balung kae anggapmu aku kirek wae.
Nuwun sewu menika ingkang dipun dhahar lebetipun ngagem serotan. Wo, jenenge apa ning ngono ae? Naminipun sungsum. Walah, alah ngangan kok angel ra jamak-jamak. Kae nang nggon aku kae balung kae ora tak serot yen. Kanggo penikmat rasa. Inggih. Terus ana wedang kok kenthel banget wernane ijo. Menika naminipun apokat. Wo, apokat. Inggih. Wah, ya aku ki wong desa nang nggon aku mung ceplukan. Golek nang tengah sawah kae. Enak ya. Kok dinae coklat-coklat kae? Menika susu coklat. Sing kuning ana ra? Mboten wonten. Wontenipun inggih menika enak tenan jan. Werna-wernae jan pencuci mulute ya wah bareng wis maem dak ngombe terus pencuci mulut. Inggih. Elak tenan aku jan. Anggo aku nang nggon aku ya sok nganggo pencuci mulut meng cangkeme tak gebek. Sikat nganggo apa sikat klambi sok-sok. Kuwi bola-bali bojoku tak ngonone bojoku bengok-bengok. Apa iki Mas? Pencuci mulut. Inggih. Jan seneng aku. Mbok rada nyaket kene. Sri sinten? Iya sing Drupadi. Inggih. Ngestakaken wah ayo wah wis ana alis kok kaya ditato. Inggih. Gak apa jenenge iki sinome jan. Wah. Sinome jan kaya anake Semir. Sinom mripate kuwi ora tok nehi apa lensawe wis ketok nganggo kaya wah ya piyayi putri kraton ki jan. Wis kok iso ngono kuwi mbiyen piye ya laire ya. Rambute jan iso kemelap kaya grojokan. Inggih. Elok tenan iki. Kuwi dawa ngono ya ora tok kethok. Mboten. Ngene semlempet. Mambu. Mboten. Oh ya wis ya, kulite ya. Deloki tanganmu. Alah jan wis. Wis ora kuat aku jan demek. Manyit ngono ae kaya demek. Anu jenenge babut. Inggih. Alus tenan. Gulu ya iso dawu kaya ngono. Wong wedok nek gulune dawa nggo pacak gulune jan ketok kaya wangune. Delok buntute urang. Ora ana. Nandhake nek wong wedok gemik anu bloboloma. Inggih, matur sembah nuwun. Edan tenan kok. Meng sing kowe iki sing merai beda karo putri-putri kraton liyane. Kowe iki piyae putri kok wulumu akeh kuwi lho. Lembut-lembut wulune iki. Inggih. Kaya duwe brengos ning jane ora. Iis dahli is. Sapa kae? Iis dahlia, is dahli is. Elok tenan. Weh apa? Ayo lho kowe tenan ta? Ha ta? Sumuk wae. Inggih menika hawanipun panas. Wah, jan dlewer keringete. Oh, apa? Dlewer keringet jan kok kaya ndek dalan ya. Aku to nggon pilingan ku dlewer medhun ala ya ampun jan. Talapane ya diajeng monggo mawon. Aku sumuk ambayasa pasang CA. Sing nggo pendingin lho. Inggih. Nggon gulu ya walah jan dlewer. Waduh jan. Wah, jan kaya ana kaya dikedhuki to ya. Kaya wis dikon liwat kono kuwi lho dalane kono kuwi. Kowe ra risih apa? Mboten ki lho. Ah, jan wis. Ya meng aku sok kapan sih arep dirabekke Rama Prabu Pancala? Kula piyambak dereng ngertos. Panjenengane ra espresso, hubungane karo awake dhewe.
hubungan katresnane awake dhewe antaraning kau dan aku sudah wis ngerti. Dan panjenengane mengkari ngresmekke antarané di kowe karo aku. Lah kok Sinuwun Prabu Pancala kok ora rawuh-rawuh. Ame ngenteni ya tak ijabke ya mbangane ming do. Wah nek ijab tenan asli. So nek kowe ndang-ndana nggih. So nek lanang jenenge Lopez. Ya nggih. So bayi ceprot terus ndase duyek. Ben rambute ra metu. Soale wong kene nek rambut elek tenan, yakin elek tenan. Wis tau weruh fotone to? Sinten meneh? Lopez. Wong Lopez durung lair. Oh iya, Deng. Meng kancaku muni nganggo rambut eleke ra umum yakin. Wis, ape nek ora nganggo rambut, sok jenenge Lopez. Nggih. So nek aku pengen anak meneh, nek lanang meneh jenenge Katno. Katno ki mengku teges K. Koridor. Kemanusiaannya tepat. A. Asosiasinya juga terbunuh. T. Tata tertib dalam suatu hal. N. Nusantara adalah negaranya. O. Kae blasteran biawak karo ula. Inggih. Ya mengkari ngenteni Kanjeng Rama maringi rokok. Anu ngenteni Kanjeng Rama ngijabke awake dhewe ya Drupadi. Inggih. Rekat lampahing rototan panlara prapteng sukuning ngarga Iram kang tumingal dendeng saengga praja. Drupadi. Para Drupadi. Oh, ngerti aku Begawan Dura sing prapta ning Taman Sari. Korine iki bukaan Drupadi. Aku pengen ketemu sampe jago karo kowe. Ana wigati bakal tak kandhake karo kowe Para Drupadi. Ayo. Kowe aja kaya ngono. Aku ngerti nek jero ki eneng menungsa liyane kowe. Drupadi. Dus pundi, Kaman? Wis ora usah melu-melu, kowe masuk. Masuk. Nggih. Tak bukake korine. Nek wong kaya arep melu arep ngridu sambuh katresnane awake dhewe, rawe-rawe antas malang-malang tak putung. Aja kok jamak rumahing manusa dewa mudane ora iso memutuskan hubungan kita, sayangku. Tatanan. Oh, mulane ana Sinuwun Prabu Pancala ora kersa paring pangandikan sapa ta ingkang gonjak lawan para Drupadi. Lah kok menungsa loro saudan telu saurupan. Wong bengkanane, kowe mung wong pidak pejarakan, kowe wong kere. Iki Bagong iki. Penemban Durna. Ya, dasar para nyata. Wonten menapa? Sampeyan kok ndodhok kori kula buka kok korine dijenggleke terus sampeyan mandeng kalih kula. Kowe ora ngerti Bagong yen to para Drupadi iki bakal calon garwane Begawan Durna. Lah kok dadi kowe wani ngrebut para Drupadi. Oh, yen ngono cetha. Wong lanang sing wani gonjak para Drupadi kuwi kowe. Mula ulungna tanganmu tak krincong tanganmu, tak bonto tak krincong sikilmu, tak lebokke paku jaran. Kowe bakal napa-apa hukuman saka negara ing Pancala. Lho. Sampeyan ajeng nyekel kula, mesine pancen ngono. Abang jago. Abang jago ngapa? Aku pengen tiru nggon HP kae lho. Abang jago. Sok-sok sona ditabuhi men gayeng. Wiyagane dora. Abang jago. Cek. Ora gawe dhewe no. Panjur meng no. Samana ajeng apa? Kowe gelem minggat apa ora? Sesuk ora gelem, saiki ora gelem. Wah, ora minggat karo Begawan Durna ketiban cundha maneh aku mentolo karo kowe Bagong.
mbeta panah. Cucuke kaya mpreteking. Iki aja sembrono iki pusaka Kyai Culupane. Iki piye? Kyai Cundha Manik. Terus kula dianggep wedi. Heeh. Kula dianggep wedi karo sampean. Kowe ora minggas ngarepe pengantono kakon tiban Kyai Culupane jeblok bertemu. Walah. Mangsawang Bagong, Mbah. Kuwi tiba ning awakku nek nganti aku siji bapak loro tekaning pati aku meguru karo sampean. Bojleng. Masa Bagong kok Badar Bagong. Ayo, sapa sing arep mepalangi karepku? Rawe-rawe antas malang-malang tak putung. Iblis arep bareng main jajan ketane bawa. Sawoi. Ayo ora sah dadak takon. Mestine kowe mbelani karo Durna. Bali apa ora bali tak untal mangsa dadya srilit. Glandang nenggala tinjung akhirane apa? Wah! Mati! Wah! Apa dikira aku ngene iki ora serep apa? Wani arep garwa Putri Nalendra padake ora serep. Wah, kampungmu kapan? Getak kontal tiba to bubar Kurawa. Sapa sing ora nrimake rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Wah, bom-bom aja. Dosuti berban. Panjenengan prisa mboten sinten ingkang wantun gonjak dateng pun Waradropati. Kula dugi mriku wis ana buta gedene gong kelawun-lawun. Gong kelawun-lawun niku sepinten? Mbok ukuran niku sing apik. Buta gedhe meh sondo langit ngoten mawon malah sae kok gong kelawun-lawun. Buta gedhe banget. Nah, ngoten malah cetha kok buta gong kelawun-lawun niku gedene sepira ora. Senengane kok nganggo ukara sing ora ketemu ngakal. Ih, Bawa. Sinten Bapak? Niku Bagong, Ger. Lho, Bagong? Nggih. Bagong Membo Yaksa. Satemah kula kan panjenengan dipun getak kontal tiba to. Wah, dadi atur negara Ngamarta, Waradun. Mapan ing taman negara ing Pancala ingkang wigati sepisan. Kepengin nanting kelawan Atmajaku Waradropati. Nggonmu mangun katresnan kelawan Bagong mau apa wis madhep mantep lahir lan batin? Nadyan jagat menika walik watu. Bumi miwah langit tangkep dados tunggal kula mboten saged pisah kaliyan Kang Mas Bagong Kanjeng Rama. Wiladala jagat Dewa Bathara. Kabeh mawis mbok pikir kanthi pikir sing wening. Ninggih kasinggihan mekaten. Lah saiki kowe Bagong, wonten dawuh sinuwun. Piye mungguh rasamu sesandingan karo Atmajaku Waradropati? Apa ya kandhas tekaning lahir lan batin, nggonmu duwe rasa tresna kandhas tekaning batin? Bila kowe aja sembrono iki omongan karo ratu. Maksudnya kandhas lagu napa? Tresnamu iki kandhas tekaning lahir batin. Oh, ora ngoten. Lah kula niki sale kulino karaluke. Dados nggih, nuwun sewu nek disebut judul lagune terus langsung celeng teng kaya apa to? Heeh. Nah. Dimaem.
Lahir batin sinuwun. Lah yen to pancen lahir batin iki aku tak dawuh karo kowe ya Drupadi. Ados pundi sinuwun? Kowe ngerti? Yen to ramamu kuwi wis keladuk yuswa, ramamu kuwi sepuh. Aku ki wis tuwa. Mula yen to pancen kowe wis madhep mantep nggonmu bakal mangun bebrayan kelawan Bagong, dina samengko malah Bagong tak anggap dadi putraku dhewe, nadyan mung putra mantu. Lan saka panemuku, pamawasku, saka paningali wong atuwamu ing Pancala. Bagong iki mengko bakal tak dandani cara nalindra lan ora ketang namung telung kedheping paningal, ora ketang namung sedhela ndak seksekake marang para kawula sak negara ing Pancala. Lamun ora ketang mung sak kedheping netra, si Bagong iki mengko bakal tak lenggahake damparing Pancala supaya padha ngerti lamun Bagong minangka dadi putra mantu ing Pancala, para Drupadi. Minat langan kados pundi kaman? Aku mung kari manut. Nang apa ya ora bubrah kawulane aku dadi ratu. Mung sawetara wektu wae. Kanggo misuda nggonmu wis nyedhi marang putra ing Pancala anakku si Wara Drupadi. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Sandangane Drupadi golek ana sandangan ingkang cukup, sandangane adimu Trusna jemena men dinggo si Bagong. Monggo Kang Mas kula dherekaken. Ayo wiwit dina samengko kowe nganggo jejuluk Nalindra sapa manut kelawan sira Bagong. Nah sampun dipun paringi palilah supados jumbo kalian pasuryanipun ingkang putra mantu ingkang tan prabeta pangejawanta ing Sang Hyang Bathara Asmara Mbrebah. Mila kula nyuwun ide paelah badhe ngagem tetenger jejuluk Prabu Antol Jati sinuwun. Ini Rai Bagong. Wah, Ponokawan mirang-mirangke. Minggira tak jangkae. Bagong ku wis gawe wirang marang Bendara, ora gelem minggat saka kene. Aja kelakon dosa aku mentala karo kowe. Minggir jangkae menungsa kuwi. Mangire miyen. Kok Prabu aturi sareh. Dara, nggih. Sareh ya Yai. Arjuna sing pekoleh atimu nuninggi. Yen grusa-grusu iki mengko malah ora prayoga kedadeane. Paman, nggih wonten dawuh nggih. Menika kok kados ngaten lampanipun. Menika anak kula mantu ingkang sampun kula wisuda, mboten kitang namung sekedap lenggah wonten negaring Pancala. Lho. Lenggah wonten ing negari Pancala. Inggih, naminipun anak kula mantu Prabu Antol Jati. Weh adalah jagat Dewa Bathara, jagat Pangestungkara, Prabu Antol Jati. Wah, napa iki sawe? Sapa iki? Yen kowe durung tepung karo aku nata Ndarawati Prabu Kresna. Wah, adalah titis Sang Hyang Bathara Yama Dipati. Lho, cenanangan cangkeme iki lho. Titis Wisnu kaya Yama Dipati ndase atos iki. Sapa Prabu Baladewa? Ya. Sing gagah gedhe dhuwur Werkudara. Sing cendhak rada kuwer. Ora. Aku Janaka. Wah ya, nar kersane arep ngapa padha rawuh ning kene iki? Hah? Karepe arep padha kepiye? Aku mung kari manut. Padang wani petengane apa meneh? Aku manut. Wah, saya nantang karo piye jangkae Kresna. Mangkira miyen. Sabar. Menika menawi mboten dipun lampahi kanthi penggalih ingkang sabar malah menika mangke mawut kawontenanipun boten kanten-kantenan. Lah terus piye? Kula kok cubriya. Lah ngatasipun namung Bagong kemawon kula pamunten lho boten ngembe dhateng Bagong nanging tiyang ingkang lenggah dampar tuwin kiyat lenggah dampar keprabon menika boten tiyang baen-baen. Nanging tertentu sampun nate ngraosaken dados Nalindra. Menapa dene pancen menika jatosipun Nalindra namung sesinglon wonten wujuding Bagong kok Prabu Babarnata ngamarta Prabu Darmakusuma. Ada jumbuh lawan panggraitaku. Lah kok dadi anakku Wara Drupadi nggone templek karo Bagong kok kaya ora iso dipisahake. Monggo aku ki wong tuane ngerti pambegane kelawan Wara Drupadi. Lah rak tenan to Ndara Dasih. Apa sing dadi gegebengane atiku lah kok jebul
anak Prabu Darma Kusuma. Inggih, mekaten Kanjeng Rama, kula nyuwun mahapunten. Lah dalah, Yayi, syukur menawi sampun timbul. Syukur Yayi menawi sampun timbul jebul pinanggipun Paduka Yayi Prabu Ngamarta. Inggih, Koko Prabu. Wah, bejo durung tak jangka. Koko Prabu. Jebul Paduka Kanjeng Koko Prabu. Iya ya Yayi Arjuna. Kula nyuwun mahapunten. Menika radi mboten pinanggih ngakal. Paduka menika mboten nate gegojekan, paduka menika mboten nate guyon. Lah kok memba wujuding Bagong, Bagong mapan wonten ing kalpika kula Koko Prabu. Bagong wong edan, ora wong edan kula niku dipulih semah tenan. Kula niku ndek kewajiban gara-gara, ndek kewajiban nderekke Ndara Janaka. Hari kula ngendika, wis ora apa-apa Bagong. Ayo kowe melu aku. Mengko hitungane sak jam 500. Lah terus, niki wis pirang-pirang dina. Urung dibayar, kula tagih ngenteni SPJ. Wah, lah Ngamarta ki ya tertib. Nggih niku. Wis dilakai. Bagong, nun matur nuwun ya Bagong. Nggih sami-sami. Sampeyan sing nglakoke awake kula sing ngomong ya wis ora pas. Sayang. Berlendir. Wong edan Bagong senengane ra. Weh. Weh. Ayo sapa sing durung? Mumpung sirahe diselenggarake lho. Oh, potekan. Apa, Gong? Potekan ki apa? Asa ngomong-ngomong aku orang wong Inggris. Pikirane buntu ya sama omongane. Terus piye iki endinge piye? Wis nang iki piye? Baca jali. Ya wis iki wis padha mlumpuk Pandhawa timbul meneh. Lamutu. Aduh, Semar kenang apa iki? Wah, Jan. Kowe iki mau mangan semer. Oh, lunga-lunga ora tau. Sirahe kok rasane ora karu-karuan. Maaf. Iki jenenge Puyar 19. Sik. Semu mece meneng wae. Wes. Dombeni. Piye? Wah, lah apa iki mau? Iki Puyar 19. Kowe nek sinahe mumet masuk angin ngombe Puyar 19. Tak puyar kowe. Mangap. Aku ki ratu kon, Mak. Tak kira nek sampean mumet wis ora apa-apa, Bang. Lah pancen ya. Mugi-mugi Pandhawa mboten sami pisah malih. Ora gathok. Piye? Arep ngendinge arep piye iki? Sinuwun badan kula kraos mboten sekeca. Yen ngono siadi mung kurang ngaso Yayi. Ayo padha manjing jroning kedaton padha ngaso Yayi.